sing paduka. Kowe gelem bali apa ora? Kowe gelem bali apa ora? Den, apa Petrus? Ngaten nggih. Mboten kersa mboten napa-napa. Ning niki wau wanita tegesipun putri. Ya ampun ngoten niku to, Den. Ngagar-agari keris. Anak mungsuh padha lanange mboten napa-napa. Penyanyi putri niku sarwa ringkih. Nggih. Nun sewu, nek getak ngoten mawon pun kaget melajar. Kemudian agar-agari keris. Ngoten ku namine piantun kakung sing kejem. Aku diarani kejem ya ora apa-apa, Petru. Wis karepene ora ngono ndak ora enggak semingkir. Ora susah dadak kowe mulang karo Abimanyu. Yen pancen kowe gelem ya kono, caketono nek pancen kowe gelem. Kok, mak gluk mau apa? Kongkling apa? Gareng apa lah tulen. Lho, nanti mau. Bareng ndoro Abimanyu wis paring palilah, nek sapa sing gelem wis kono tandang ngono gareng prut. Dadek mak. Lah iya sing tak gumuni ngene lho, Tru. Gareng ora gablek dhuwit. Jajan wis njaluk aku. Udut njaluk rokokku to. Ngono kok kemlintine aja mak. Oh alah. Mampu. Andene tuku mobil Sastra Wagiya. Tuku Sastra Wagiya iki. Astragia ya aku nek ngarani Sastra Wagiya. Wandamu kaya ngono ora. Kae kok gek kepiye? Sapa Gareng? Kan ora ditir populer ame ngadol kacamata to kae ku. Raimu wis to, ngandel lo. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten kalih ndara kula kala wau Raden Ayu. Kowe mau jenengmu sapa? Kula Nala Gareng. Kowe Nala Gareng nggih. Kula menika dikinasihipun Ndara Abimanyu. Pancen Ndara Abimanyu nika bagus, dakrak. Bagus dakrak ning kejem. Wong lanang kejem cetil. Karo wong wedok niku walah pun plak-plek. Tur nika watake gethuk ungker. Gethuk ungker ki apa? Nek mangan njaluk sing seger duwe kaya disengker. Niku jenenge gethuk ungker niku ngoten niku. Benten kalih kula elek kula niki. Pancen disawangi ora bejaji nek pancen ya ora apik tenan. Nek kula saged momong kalih piantun estri ngaten. Nala Gareng kula timbangane keloro-loro rasaku kaya ngene. Upamane yen kowe tak eloni piye? Nggih. Muka kuwi omah we kontrak. Dilone wong kaya dah. Kek mongko gedheke ting probol. Ora lu dinceng wong. Gareng bojone kaya ngono bakal polahe piye mesti ngono. Wis rekoso iki. Nis ora apa-apa. Bojo ayu pancen berat kok. Nggih. Nis saestu. Sampeyan ajeng njaluk pangayoman kalih kula. Iya tak kira kowe mesti iso saged wong lanang mun to. Mun dapure kaya telek to mun. Mun tetep kula iso ngayomi.
Ngono ya no. Nggih, pun pripun to? Pun kula niki niku catate kula niku pun kula niki bola-bali rabi lho, nggih lho ya. Ampun kaget lho. Kula niki wong ayu nggih pun, wong elek nggih pun. Pun kula niku jajah. Niki niku urip kula niku mung ngrungkepi budaya. Mboten mung budaya, tok jan kula nggih bu sinten-sinten kula rungkepi. Kowe iki seneng apa saestu niku? Ya wis nek ngono aku melu kowe. Saestu? Iya. Nek ngapunten, kula mboten gadah griya. Ora duwe omah kowe mapan nang ngendi wae aku tak melu. Wah, nek sampeyan tumut kula, wah ora penak wis. Pun kula tak derek sampeyan mawon. Pun kula enten ngomah mboten napa-napa. Kula tak isah-isah kalih ngumbahi. Kalih mengene nan kisah nyangking tas. Pun nglempiti tagen. Jan kaya bojone Lani biyen. Aja werna nggih saestu pun. Kowe tenan melu aku. Nggih purun. Ya wis ayo tutno lakuku nggih. Ora doh saka kecelak. Ya cedhak. Nggih pun kok kula derekke yo. Adomen ta iki wis cedhak kok. Pencelak. Wis syukur. Nek dalane saya ciut. Sukete kok saya dhuwur. Kok runggut men. Kalau kae wis cedhak ketok gapurane. Malah nggih wah nggih. Wah ketok gapurane. Gambar buta melek. Aneh tulisane Sasana Loyo. Dan apik tenan gapurane. Ah, wis. Pencelak. Wis. Iki ana nggon. Iki kok maejan. Nggon kuburan. What? Piye klengkung kleng? Wah. Wirangan kok. Wirangan piye? Tak tuke ngoyo-yo. Karo aku ora gelem e. Kok ora gelem? Sing dipilih kowe kok. Tenane. Iki tenan, sing dipilih ki kowe. Mula temonono. Ora sudi memedhi kok. Kakang aku banget nggonku bombong dene kowe mapan ana satriya kang teguh atine jejeg penggalihe kowe manunggal kelawan Raden Abimanyu kang bakal bisa mijik akar tutrah pakuning ngrat Kakang aku ora bakal pisah karo kowe ya Kakang dina iki aku bakal lumawat marang negara Wirata
Aku bakal manjing Putri Wirata Dewi Utari eling-elingen ya Kakang. Aduh kaca wonten dawuh Prabu gedhe ndasmu gembilo pacakmu gemaib solahmu tupeh kowe entuk wahyu ya ngono apa ora ning ora melek mripatmu sejatir sing digadhang entuk wahyu anakku ya Kakang Lesmana mung sing ngrarido ora yo dedak puramu kuwi jen ganggu gawe kowe gerangane ngrewangi obatamu